Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Min yadillah ta'ala al-Fatihah. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ila hadrat al-Qutb Syekh al-Maqlam al-Ghafil al-Azam Sultan Ali Syekh Abi Hasan Ali Asyadi. Wa ila hadrat Mursyidina Al-Rabi Rahina Mawlana Nabi Muhammad Lutfi bin Adnan Hashim. Khususan al-Qutb Syekh bin Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrat masyayikhina ustadzina ma'alimina walidina. Khususan masyayikh Dar David Hasani. Wa ila hadrat Syekh al-Kitab Jawahirul Lama'ah Syekh Misbah Mustafa Al-Suli Mafra'im Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa mata'ana bi asrihi wa ada alaina min barakatihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Satakuna alaikum a'immatun yamlikuna arzaqakum. Satakun bakal muncul alaikum ing atase sira kabeh sapa a'immatun pira-pira pemimpin yamlikuna kang padha nguasani sapa a'immah arzaqakum ing pira-pira rezekine sira kabeh yatituna padha ngomongi sapa a'immah kang ing sira kabeh kaya dipuna mongko muli padha blidui utawa goroh sapa a'immah kumeng sirabe wa ya'maluna lan padha ngamal sapa alladzina fayusiuna padha gawe Allah sapa alladzina sapa a'immah mau fayusiuna mau padha gawe Allah sapa a'immah al amal ing amal la yarduna ora ridho sapa a'immah minggum sama sirabe hatta tuhsinu sehingga nganggep bagus sira kabeh hakum ing Allah sira kabeh. Wasadiqulan padha nerake sira kabeh kadibahum ing kalayan. Wa'tu. Mau kabihum ing Allah ne ilmu. Wasadiqulan nerake sira kabeh kadibahum ing kalayan. Wa'tu mau padha mewa sira kabeh hum ing ilmu Allah hak. Maradu dan selakin ridho sapa imah bi iklan hak. Wa idza tajawazu mengajar nalikan ing lewat batas sapa imah. Faman monggo sapa wae utahe sapane wong iku kutilah. Den pateni sapa man andal kasama mengkono-mengkono nglewati batas bahwa monggo utawi imah monggo utawi man syahidan syahid bakal muncul para kepala kang padha nguasani sira kabeh. Nani wong-wong sing padha antri pangan. Para kepala iku padha ngomong sira kabeh nanging padha nggoroi. Lan padha amal nanging elek amale. Lan ora padha rido marang sira kabeh yen sira kabeh durung nganggep bagus lakon eleke. Lan yen sira kabeh durung benerake para kepala kang padha goroh yen ana kedadian kang ngono hak kepala iku supaya sira cukupi yen padha tumindak ngliwati wates sapa wae wong kang den pateni dening para kepala iku karena oleh ngliwati wates wong iku wong kang mati syahid. Jadi ana siji masa iki wis akeh terjadi saiki. Mbah iku sebagai jabatane, mbah iku wewenange utawa intine kekuasaane iku akeh sing dienggo semena-mena. Mentang-mentang dene pemerintah misal, mentang-mentang dene seorang penguasa, mentang-mentang dene duwe wewenang terhadap masyarakat. Tapi kok dienggo nganiaya masyarakat, tinggal zalimi masyarakat, tinggal merugikan masyarakat, bahkan dene rela awake dhewe kepenak masalah masyarakat iku sengsara
utawa masyarakat iku uripe gak ayem iku ya urusan masyarakat kaya ngono. Padahal kayak ngono. Jadi enek satu masa di mana sebuah pemerintahan, sebuah kekuasaan itu bakal disalahgunakan. Masyarakat kecil, kelompok kecil maksudnya sing gak duwe wenang iku seakan-akan gak iso apa-apa. Ya, yang kene jelas toh. Faman qutila an dzalik fa huwa syahid. Siapapun iku sing dekne gak gelem anut pemerintah sing salah tur dihukum, misal dihukum mati, maka hukum mati iki mau iso diartekno syahid. Iki misal enek rakyat kecil, dekne menyuarakan kebenaran, menyuarakan kebaikan ning ngarep pemerintah. Misal iku demo utawa bahkan sekedar ngekei kritikan sing bener. Tapi kok dianggap salah karo masyarakat. Dianggap salah karo pemerintah. Padahal pemerintah sing salah. Ora kritikane. Kok dihukum, misal dihukum mati ning kene. Maka bahwa syahidun. Wong sing ngritik sing dihukum mati iku mau insyaallah syahid. Jadi gak pandang dekne duwe kuasa apa ora, dekne duwe wewenang ora. Pokok nek salah ya kudu dianggap salah. Nek bener gak apa-apa, bener dianggap bener. Tapi nek salah ya kudu dianggap salah. Nek saiki ora ngono, zaman saiki ora ngono. Sing bener iso dadi salah, sing salah iso dadi bener. Asalkan duwe asalkan duwe kekuasaan sing mumpuni, duwe wewenang sing memang iso dimanfaatno kaya ngono. Iki prediksine Kanjeng Nabi 1400 tahun yang lalu. Saiki ning zaman saiki wis akeh sing terjadi. Bahkan Indonesia sak pirang-pirang wong sing duwe kuasa, duwe pangkat, duwe pemerintah, duwe wewenang neng pemerintahan misal dia menyalahgunakan kekuasaannya, bahkan golek penake dhewe, bahkan dia merugikan rakyat-rakyat ning sore. Rasadakun bakal muncul al-ma'adinu pira-pira tambang emas yahdur kang teka ha ing ma'adin sapa syirar nasi elek-eleke manungsa. Besok bakal ana tambang emas kang kabeh manungsa elek kang padha teka ana ing tambang emas iki. Mungkin tambang iki ana ing Bengawan Furat kaya kang kasebut ana ing hadis liya. Jadi ana suci mas, suci waktu, suci kejadian sing mesti iki mesti ya nan. Satu tambang emas ning bumi iki sing ngeruk wong-wong sing gak duwe hak, sing ngeruk wong-wong sing gak duwe wewenang. Dene orang duwe kuasa untuk mengelola, gak duwe kuasa untuk memanfaatkan, tapi disalahgunakan karo wong. Saiki wis terjadi ning kene dijelasno kaya dene Bengawan Furat. Iki dijelasno ning hadis liya. Sayati alaikum zamanun la yakunu fihi syai'. A'azzu min thalathatin. Dirhamun halalun aw akhun yusta'nasu bihi aw sunnatun yu'malu biha wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.